Baiklah, para hadirin yang kami muliakan, tibalah kita pada acara yang ketiga. Acara yang ketiga yaitu acara nazom, acara pembacaan syair bait-bait nazom, yang mana pada hari ini akan disampaikan oleh kelas 4 Madrasah Nurul Huda. Kepada kelas 4 Madrasah Nurul Huda untuk segera menaiki panggung. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitani wa bismirrahmani warrahmani. Salah mubasyiran lil mu'minin bi ni'mah wa mundhiran lil kafirin bi ni'mah alaihi summa ali wa sobi khairu salatin wa salami rabbi ilam waru asirato lawanati satu newong mukalaf wajib ngerti kanjeng nabi muhammad lahir ing makadi rolas mulut tahun gajah lan diangkat jadi rasul nalikane sampurna patang puluh tahun yuswane nalika nabi umure seket loro malam isen pitulikur Rajab Isra sawise Isra setahun pindah tempat hijrah maring Madinah sehingga wafat dina isen Rabiul Awal sumare widak telu tahun umure Rama Nabi Abdullah Abdul Muthalib ibune Siti Aminah binti Wahab iku ana sawalas karwane Nabi kang loro wafat sedur mejeng Nabi siji Adiza Zainab kaping lorone kang wafat ba'da Nabi sangarupane Aisyah Syaudamai Muna Juwariyalan Hafsah Hindum Romla Zainab Sofia putrane kanjeng Nabi Muhammad pitu putra wadon papat putra lanang telu Fatimah Zainab Ummi Kulsum Rukoya Qasim Abdullah Ibrahim bin Maria ibune para putra kang Gusti Nutut Dewi Adiza Garwa kang paling masyur Kajabaraden Ibrahim kang ibune Maria arane Kiptia bangsane Nabi Muhammad sewijine manusa nanging ora kaya manusa biasa luwi bagus-bagus semaluk sejagat alam dunia uga alam air luwi bagus doi serta batine luwi bagus rupane serta atine luwi bagus ala kita takramane luwi bagus ama lepar buatane luwi agung lan luwi mulia mulyane makhluke Allah ora ana padane Nabi Muhammad Nabi akhir zaman Nabi Muhammad adina pungkasan ora ana nabi sawise Muhammad wong kang ora percaya dadi wong murtad Nabi Muhammad wong kang banget temene mesti bener dawuh helan kane setengah saking dawuh kang wis masyhur petakon mungkar nangkir ana ing kubur lan nikmat kubur kang gawong ali tar lan siksa kubur kang gawong kang maksiat kabe amal ora ana kang kaliwat bakale diwales besok ing akhirat walase amal bagus arane sawal walase amal la arane azab suwarga lan neraka dina kiamat wuj siratal mustaqim ana syafaat ana dina ba'as
hisab mizan lan telaga kausar ana widadari wildan ing suwarga aras kursi kolam lomah budi jaga syahada sholat zakat siam ramadan lan haji maring baitullah lanang wadon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.